Thank you.
Semoga Pak Dek. Sing tak sayang, mobil-mobil.
Mas sing abu-abut nek. Jakemu to Mas. Dadi entek-entekke. Hey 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 hey. Yo. Bumi monggo. Sembah nuwun Pak Kisah, sesepuhku. Spesial Bumi. Ayo ayo, Ibu ayo ke sana. Ke sana ayo. Ya boleh Dewut. Ditarik. Loh, jangan kabur. Go go. Ayo ke sini, Bu. Dino Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawan mangku. Nganti lingsir srengengene ono kene aku nunggu kowe. Mana di mana anak kami sayang tak SMS. Iben kanca-kanca melu metu no. Lah nggih ngoten niku lho Mas. Koplo. Ngene kuwi to. Kok. Dikoplo Mas Bendol. Kamu to koplok enggak? Bumi mangga Bumi. Mangga Bumi. Jan-jane kowe no nganti. Gelagat. Kancan karo manita linga. Yeay. Ipan ayo. Cok.
Umi piye lho iki? Iki estimasi entuk. Keterangane piye lho? Iki estimasi entuk anu lho Mas, rencanane entuk 50 juta. Oh ngono? Iya. Kapan? Rencanane. Wacana. Iya, lagi rencana iki. Wacana iki entuk-entuk wae wong wacana kok. Iya, rencana. Jan-jane kowe nanti Matur sembah nuwun Mas.